Siaran langsung loh. Orang kita siaran langsung. Siaran nanti. Ya orang. Anak kita. Mainan. Malah seneng loh sebenarnya. Wong liyane lak nangis. Uang mulia lagi bocah loh ya. Orang uang. Itu uang ah. Bocah ya. Pak, nanti ya. Tahu kenapa ya? Golek sak-sak kebek sak subrek kok. Lah. Mending men kowe. Dito meh. Ora wani. Kayak antri. Cepet cepet. Ana cepet. Gerak kono sing rasa sabaran. Sama sing ora oleh. Pansit. Aku 5. Kepate dhewe lho. Santuy. Tak colke lho Bud, pitik Bud. Pisam, santuy. Nah, pakan. Pinter. Yo pinter. Salam alaika ya Habib, salam alaika, Salam
Oh, jalan. Le sini le. Terus ya mak. Gedong. Iki lho mak. Nah. Udah no. Nah, petir no. Badu kene sepuh. Entar udah no. Pupu. Baba. Nah, telah. Ya. Iya enak. Wes le, tekno le. Wis ndang. Kanon sampai kanon.